Berarti nek cundung mentule 15 wis bojo ping 15. Loh, ora ngono. Iki dudu wong kene iki omongane iki. Kepiye? Wo, cundung mentul kene wong kene. Lha iki pancen jawab dijukuk saka Brangkulon kok mangsane. Kenapa mundur-mundur? Mau maju-maju ngemek-ngemek. Kulo. Bareng yang ngomong mundur-mundur. Wong lanang ku sing gagah. Lah ya nek nyong we aku. Kowe Rika. Jadi we Rika. Panting sesuwe. Kok galak kok to iki? Ora mudeng-mudeng Mas. Pancen bener nek iki bentuke kaya budeng iki bener. Budeng matamu iki. Wala kekek.
Iki kudu muni. Ayo balik nih. Yuh kono. Ayo, gane pira kuwi? Wong kok celintisan kok iso. Ayo. Pangapunten, Gus. Iki ngeten niku lho. Iya. Oleh-oleh dagelan nek celintisan. Lho, balekke ben ora ngrekasake. Mangsane ki nyaga ya. Sakarepmu. Kok nesu ki lho, kok iso mak mulut to mak mulut. Heeh iya. Wong kanca-kanca ki melayani dijaluk apa wae iso kok. Iso, Jong. Heeh. Jajal-jajal dijol laras sampean. Iki balike. Balike kuwi. Ngono. Wong nyambut gawe ki mbok yo disiplin. Mikmu metu konti. Ngono. Eh, kono. Balike. Kolek celintisan yang menunggu Ben. Gak lah, cah lah. Layak-layak gue. Ben ini gini. Loh, lah ngapa? Saya ngendang api melulus gitu. Wih, jenisnya ngerekasa ke. Ngono loh. Ayo dibalik ke. Wih, gak nyambut gawe. Oh, bae Pak Kliran ini pengendali ini tukang ngendang. Kok bisa mbok? Cara beski supirnya sih ngendang gue. Bangsa nih. Ayo, ngono tanggung jawab. Kowe iki yak-yakan bae kok. Nom saya Gus. Heeh. Dadi seniman ki saling menghormati dan iya. Saling melengkapi ngono lho. Ora terus ngono kuwi caramu. Ya ora. Tanggal iki ditata. Jogrem. Ditata. Jogrem. Nyawamu ning kene. Nyawamu ning kene. Eh ditata kuwi. Ditata. Nah, ngono lak ya pas. Kae, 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 kae. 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 Ya yak-yakan e. Oh iki kanggo cagake nggih to Gus. Heeh. Blandare ning kono kok iso. Buri, buri. Syukur aku. Mulane aja sok yayan karo pengrawe karo yoga. Ya lah syukur jlumu apa karmu malah tak guyu manu. Ngono wong eh kurang loro kuwi. Ngene iki ditimbali Kyai Ngrejo lho ngisin-ngisini. Ayo nggone ngendi dipaske kendang Jawa ngendi? Kuwale. Kleru ini. Oh ya ya aneh. Loh, arek. Ngono ya sik guyu iki, genah salah sik guyu. Ambok nyuwun ngapura apa piye ngono? Wong genah salah kok cengengesan, nyek tukang ngendang lho. Iya, nyek. Sing nyek gundulmu mengke-mengke. Mangsane kok yo rene iki seneng melu bahagia. Para-para pejabat yo lenggah, para penggawa agung dipun rawuhi. Tur disenguyung kabeh masyarakat wonten ing Ngrejo. Saestu Gus, mula ngeten iki melu seneng kula ora umum. Mbah Lurah iki leh nyeneng-nyenengke sedulure kaya ngene iki coba jajal. Mbah Lurah Imam. Heeh. Ngerti apa kok? Lah, ngerti Pak Imam. Kalih kula ngeten to, Bos. Lho. Mbah Lurah genane mburi kaya apa to? Endi? Ning mburi kae lho, ning bare desa kok iso rumangsamu lha nyepaki apa-apane sapa sing nyepaki? Mbah Lurah Imam menika bakal apokat. Kok ngerti? Kok ngerti weh? Loh, saestu. Mbah Lurah itu yang bisa dinamakan, yang bisa menjadi contoh itu Mbah Lurah Ngrejo. Senajan tadi Mbah Lurah, tapi sik gelem dodol apokat. Oh iya. Iki anu ketake ya ngerti historinya kok. Loh iya lho. Oh iya. Mbak Yai yo. Wee. Mbiyen mudin ya. Mudin. Oh berarti mek padha karo sampean ya. Iya aku mbiyen. Mbah yo nyalonke mudin napa kok ora sida? Ora sida aku nyalonke jur kunci mek demo dikirane. Lah mergo nggone beda kok iso. Beda, tapi lek Mbak Lurah Imam menika pun jos anu Pak Kangko. Jos. Nggih saestu menika Mbak Lurah Ngrejo lan iki karwan sedaya Mbak Lurah sekecamatan Bakung menika sami nyengkuyung ajat ing dalu menika ing wonten ing desa Ngrejo. Iki Ngrejo iki adik iki sebelah-belah ning Bakung. Nggih. Ngrejo iki paribasané terakhir
awak dhewe iki meneng kene iki. Leres, leres. Dan ini harus menjadi tolak ukur. Pripun? Ngrejo iku kudu dicontoh. Ya ngene iki lho. Bersih desa nanggap wayang terus ene hadiah iki ngrejo ngene iki. Ada kegiatan pagelaran wayang kulit. Ya, sik diweni dur pres, sik nimbali dalang kondang kosok. Solo. Solo to Karanganyar. Nggih, nggih, nggih. Sik diweni dur pres. Sik diweni hadiah. Hadiah apa ki? TV 21 in ki lah ya. Hadiah dur pres iku. Kuwi ngene tukang syuting ngawur. Lah iki monitor ya kok iso. Ini monitor. Betul dia. Canes, Mbah, kowe iki jan ngawur wae. Tak hadiah. Hadiah apa mangsamu iki ora ono hadiah. Heeh. Tapi dengan kesemangat tanya masyarakat wonten ing ngrejo niku sak katitik. Nggih, Mas. Nggih, sing penting guyub rukune iki lho, Mas. Heeh, iya. Ngeten iki nyancobi to, Mas. Lah nggih. Lenggah wonten ngandhap dengan keikhlasan beliau yang menjadi penonton yang hebat. Betul. Iki ora nandhake kutha lan desa nanging saiki desa pun wis kaya kutha. Hmm. Yang menghargai dengan tontonan dan budaya. Ngrejo menjadi catatan, maka dari itu Ibu Bupati ingkang rawi kala wau mengakui bahwa masyarakat Ngrejo yang selalu kondusif untuk menjadi penonton yang luar biasa. Oh, nggih. Leres. Wong nyatane adem ayem ket sore yo gatekne kabeh. Saestu, saestu, saestu. Mula ibu-ibu sing lenggah ngandhap wit barang ngoten yo nyenengke kek. Heeh. Kek turu sak sendene kepenak kek. Heeh, iya, iya, iya. Lah kaya ngeten iki kok cobi. Iya. Lah kek wit oyote menungso tok kek. Ngantek Mbah Ngrejo iki. Iya, iya. Untuk menanggulangi penonton sing antusias iki penonton mesti bludak iki. Nggih nggih, ngantek ngombe cepet tandon nek ora ora kerja apa kene. Endi? Kae iki pang pangupa jiwane piyayi kene lah iki jan ora ngerti kok. Kula Mbah kepala desa wonten ing kecamatan iki, Pak. Mbah Imam. Mesti sampun sepuh, sampun yuswa sedaya. Nggih. Mula menika dipun pundhut njen kasepuhanipun, Mas. Ah, iya. Mulai kang lenggang-lenggahi waduh jan masalah, Mas. Piye? Lurah-lurah mriki nu grapyak semanak. Domongi kok. Tur nek duwe kekarepan, duwe krentet niku ora dadak semoyo. Mesti dinyangi, Mas. Yeah. Kula kaya panjenengan wau dipun panggil Mbah Lurah pundi? Ah, kula lali aku momoke metu aku arep nanggap aku. Niku asli, taun ngarep mesti nanggap tenan. Heeh. Nek angger kabeh pun lumpuk. Oh. Mesti ketekan. Iya, iya. Lho wong iki luwih becik duwe cita-cita tinimbang ora duwe cita-cita. Betul. Apapun cita-cita kita kalau sudah terkopi di dalam hati, insyaallah Gusti tetap ngijabahi, Mas. Amin, amin, amin. Rakitan kuwi taune sok mundur 5 tahun kas. Nek ora tetep realisasi. Iya, iya. Ngono lho. Dadi Mas Lutuk iki pancen pun dadi pas lan trepipun suwanten Mbah Lurah Ngrejo. Ngrejo. Mbah Imam Suban apa? Kowe rene ping pira ta? Loh, kula niku kriki niku bolak-balik, Pak. Wah, lha piye to iki? Mas Kangko iki apa ora pirsa apa piye? Kluthuk niku wirawiri niki, Pak. Bakung niku kula iki meh nyasati sak setiap desa kula, Pak. Piye to sampeyan iki? Bakung. Kene iki maling akeh. Boso kulino nanggap kluthuk iki maling blas, Pak. Lah terus? Malinge aku kok piye to? Malinge kene dhewe to, Pak. Boten-boten. Pak Imam Suyadi. Nggih, nggih, nggih. Ah, iya. Mula Mbah Imam Suyadi menika gelak kok. Nyapuk, Mas. Dandan deket ning gone paut iki lho. Loh. Loh justru ini dikembalikan kepada kita masa yang dulu. Masa kecil. Nah, ngono. Jedinge ra enak ya, Pak. Loh. Jeding ga enak iki aja yang jadi masalah, ngono lho. Akhirnya aku mau metu nguyuh ning mburi truk. Heeh. Terus bareng nguyuh truke mlaku. Loh. Lah sampe yo mandek no. Yo tak tut ning kene. Kowe caedan nek kuwi. Oh jenenge akeh ning mburi kok. Iya. Heeh iya. Kok aku ning arep bis e Mas Kangko kuwi. Langsung tak dim kok. Lah kok lampune duruk kuwi to Mas. Yo kaget aku mangsane. Lah mula alhamdulillah panitia cikat cakut Trengginas Trampe. Bener. Wis jagelan metu kopi nggih metu. Heeh. Niki cikat cakut Trengginas Trampe, Mas. Heeh iya iya. Niki yen ora panitia duwe ego pratikel ingkang cikat cakut Trengginas Trampe. Mboten mungkin ngeten iki. Bener. Saestu, Pak. Tole nak nyambut gawe iki cak-cak-cak-cak sacet-sacet lho. Ngrecoi kopine asli, Pak. Heeh. Man, asli, Pak. Jagung tok mriki. Ya asli campuran. Lah ya kopi sampe jagung. Lah nggih. Lah niki lak dalu tasakuran to, Gus. Betul. Bersih desa. Bersih desa piyai ingkang lenggah sakmenten kataipun menika. Bersih desa ya iso derani sedekah bumi. Nggih. Nah, ya bener. Ngeten Mas Kangko. Piye? Ayo, apa iki?
Lah sampean apa mong? Ngomongke perkara bersih desa sedekah bumi. Sedekah bumi. Nyapa kok adik iki manggon ning lapangan? Sebab ada apa? Mergo lapangan iki nggone sing uyan, nggone sing ombo, bawira. Bawira sing bisa nglumpukne warga masyarakat. Alhamdulillah. Yen awake kudu gagas dijeri wong Jawa. Ki maneka warna Pak Kangko. Piye piye piye? Sedekah bumi. Iki kata-kata sedekah bumi, iki kata-kata yang diskriminasi. Kata-kata yang sepihak. Sejatine bumi iki maneka warna. Hah? Ana bumi, ana lemah, ana siti, ana bantala lan ana sing diarani lah ya pas, pas. Lemah, bumi. Lemah bumi siti bantala. Heeh. Kuwi artine apa nek tegese dhewe? Pak Kanggo. Oh. Bumi. Bumi. Bumi menika manggone ning Tegalan. Heeh. Tegese bumi iki anggere ditanduri tebu iki bakale semi. Nggih, nggih, nggih. Mergo jenenge bumi. Bumi. Bantala. Bantala kuwi apa? Bantala kuwi manggone ning ratan. Neng dalan. Neng dalan. Ah. Mergo dilewati ban kuwi kudu rata yen ra rata bakare nelo. Oh iya. Manggenting ratan. Ah. Lo dalani bantala. Ah, iya. Lemah, lemah ki manggone ning perumahan. Kok saged kalem-kalem besok bakale dadi omah. Mula diarani lemah gone ning perumahan. Ning perumahan. Ana sing aranane siti. Siti ki manggone ning kuburan. Kok iso? Mergo siti ki isine wong mati. Oh. Dadi bumi lemah bantala lan siti kuwi beda-beda jenenge ya beda-beda nggone. Nggone. Ngoten lho Mas Kang. Oh bener bener bener. Lho saestu niki. Heeh. Niki sing diarani nun sewu. Bersih desa. Desane ngrejo. Kerja. Ngrejo ki kata ki biasane adil ki ngrame, ngrame ki golek nggon sing rame. Rame. Saking ramene diarani ngrame. Rejo. Rejo. Nah, rejo. Ngrejo ki saking ngrejo ne dalane ngrejo. Heeh ah, iya iya iya. Dadi desa ngrejo iki ora sadya maneka warna. Ngrejo ki salah satu bentuk barometer utawa percontohan pergamakan sing besok dadi desa sing ngrejo ki ya ngrejo mriki ni. Heeh iya. Mulane wis pas Mbah Lurah asmane sinten? Pak Imam. Imam Suyadi. Pak Imam ki imam ki lek ade ngrasuk agama Islam ki manggone ning ngarep di depan sendiri. Di depan sendiri. Dadi wis pas yen Pak Imam ki dadi bapak kepala desa, dadi pemimpin, dadi nggon sing nang ngarep mimpin warga masyarakat. Dadi yen nggon tatanan kelurahan utawa desa, kepala desa. Lan desa lan pas jenenge Pak Imam. Mergo imam ki pemimpin. Pemimpin. Mulane Pak Imam ki iso dadi pemimpin desa, insya Allah akan bisa menjadi desa ngrejo, desa sing murah sandang pangan kuing papan, desa sing gemah ripah loh jinau. Lah dalah, lah dalah. Berarti Mas Kangko ini bisa dinamakan pemimpin. Nah. Iya, aku dijenengke imam nek ngono. Aku posisi ning arep dhewe lho. Arep kok. Saman ki dalang, Pak. Loh, jare imam. Imam ki lek tratrapan ana ing manembah marang Gusti Kang Mudeng Dumadi, tapi lek babagan kabudayan jenengan ing bengi iki dadi ning layang, iki ning arep dhewe jenengan dalani dalang. Oh. Lah dalang lek ya imam to. Wong iki sing dadi pengarepe para pimpinane bolo-bolo iki. Nah, ngono. Dalang iki saka tembung ngudal piulang, dadi jenengan iki ngewahi piulang marang yoga lan marang waranggana ing dalu menika Pak Kang. Oh. Ngoten lho Pak Kang. Oh, ngono. Nggih Pak Kang. Iya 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 iya. Lho lho. Berarti dalang kuwi apa? Ngudal piulang. Loh, loh, kupengmu bosok ya jadi ini. Loh, orang maksudnya ini ya pas. Unu. Pak Imam. Karena ke seblek. Bapak Imam. Pokoknya gede dulu. Loh. Kleru. Sampai, lah nek ngono ki berarti kuwi bawa gagah no. Wah, melaku ya kira-kira lihat jajar gue ya. Oke, oke. Kue kira-kira sak pundak ya gue. Loh. Pak Imam. Pak Lurah Imam. Pak Lurah Merjo. Lah, aku terlalu ketemu mas. Gede dulu. Tenanan kok. Loh. Saya itu tuh guys. Eh? Ya ini minggil ngoten to, ageng. Lah kuwi takon kuwi sing ngomong kuwi no. Kowe tenan apa ora? Gedhi dhuwur wong. Lho kuwi 10 tahun kepungkur. Tapi begitu mikir masyarakat akhirnya cilik. Lah apa hubungane mikir masyarakat cilik karo lambemu iso? Ya kabeh kabeh kuwi kena diarani ora sah nyawang raga, ora sah nyawang rupa, ning disawang tenaga. Mula tenagane Mbah Lurah iki senajan to sepuh ning lak ngedap-ngedapi to Mas. Iya iya. Lho, ngoten lho. Loh, lek sepuhe urung terlalu sepuh beliaunya. Urung. Heeh. Ning semangate luar biasa, dipercaya masyarakat untuk memimpin ning kerja nyatane ya bisa. Loh. Iya. Iki lho, berarti Mbah Lurah iso diarani 3K. 3K ki apa? Kaku kenceng tur kuat. Lagi. Niki, Pak. Kaku kenceng kuat.
aku kenceng tur kuat. Iki nek werdine. Nggih no, nek wis dadi lurah kaya Mbah Imam. Niki yen nitik kyaine mesti ora duwe jiwa sing kaku. Mesti kyaine lembah mana? Mergo cilik ngono lho. Dadi wong cilik biasane pemikirannya tidak terlalu panjang tapi pendek. Iya. Meminit dalam pemikiran semaksimal mungkin. Iya. Kulo kaku. Kenceng-kenceng leh nyekelanggaran. Mula nek wis dadi pemimpin, dadi pejabat, kuwi kudu kenceng-kenceng tenan leh nyekel duit. Mergo kuwi duwite wong pirang-pirang. Duwite wong okay. Pertanggungjawabannya juga berat. Leres, Pak. Aku kenceng tur kuat, insya Allah muga-muga Mbah Lurah Imam kuat mikir wargane, kuat bangun desane, insya Allah maju kabeh perekonomiane. Tepuk tangan. Amin, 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 amin. Iki lho Pak. Awakmu apa? 3K. Yen aku 3C. Wah, apa kuwi? Cekatan, cerdas, tur cilik. Cekatan cerdas tur cilik. Ha iki jenengan jenengan tahu cobi. Iya. Lek mau wis diwerdekne to, kaku kenceng kuat ki mau. Lek kowe cekatan ki tegese? Cekatan ki sebagai lurah kudu cekatan. Mana masyarakat yang membutuhkan insya Allah akan merespon. Wah, dadi sikap tanggap. Sikap tanggap 24 jam. Iya lho. HP ki lho Mbak Lurah. Nggih lho saya diceket ning kuping. Loh, tapi di mode pesawat. Kok mode pesawat yo ora kene kok iso mangsane. Cerdas. Alhamdulillah Mbak Lurah kok cerdas. Iya. Cilik tegese beliaunya itu berangkat dari wong cilik, nyatane sik udah di kepala desa ora bakal ninggalke babat bobot lan bibite. Lah alhamdulillah. Lah, rumana. Lah sing terakhir cilik. Lah yo cilik lho kupingmu bosok jane kok. Cilik iki mergo mbiyen berangkat dadi wong cilik, mulane ora lali babat bibit lan bobote. Berarti cekatan, cekatan, cerdas. Cilik weh elok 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 tuh berarti nek sampean piro kuwi telu C aku nggawe 3S. 3S apa? Sregep, srawung lan sedekah. Enek Pak, enek nek wis dadi lurah sregep srawung sambang. Nggih, sambang sambung srawung tuh. Lah nek wis sapa kuwi sambung sumbang sambang ya. Jur sregep Pak. Sregep tegese? Sregep lu tegese aja iman. Karo wargane ya langlung. Ya. Sing ketelu sedekah. Sedekah. Wong sedekah aja mikir propirane insya Allah apa sing ditokke mesti dibalekke. Tiga apa mong? 3S Pak. Iki metune 3M. Apa kuwi? 3M. Lah ya apa kuwi? Manut, terus mimpin, karo maju. Wah, apa ini? Manut, mimpin, maju. Manut kalau warga masyarakatnya, mimpin masyarakatnya, dimen maju masyarakatnya. Loh. Ayo, enggak tiga boleh. Lah, gue masih cekel lah, bisa mangsane. Ayo, boleh gue. Loh, ya digulekin dong. No. Apa? Ya, mesti ketemu dong. No. Tiga apa? 3L. Apa gue? Loh, kebiet tau sama ini. Lilo. Lilo. Langkah. Langkah. Lamun. Loh. Lilo iki tegese kuwi mau ikhlas. Aja duwe pamrih. Nek wis dadi pejabat ya tetep gelem srawung karo masyarakat. Ki lilo. Terus apa neh? Langkah. Langkah. Langkah ke depan bagaimana untuk mensukseskan kemajuan Desa Ngrejo. Betul. Lamun aja sok gampang meneng. Lurah kudu inovatif, produktif dan kreatif. Loh iki. Iki sik metu neh. Apa kuwi? 3K. 3K apa kuwi? Komunikasi, kreatif dan kondusif. Wah, jajal tak deloki jajal. Komunikasi kudu komunikasi karo masyarakate, kreatif dadi lurah kudu kreatif, kondusif keamanane ya kondusif. Loh, berarti nek sampean 3K aku 1B. Apa kuwi? Bayaran. Sing penting aku iki. Silakan pikir kowe. Ya omong e. Kula kersanipun gayeng. Kalau wau wonten Mbah Hinggi, Mbah Hinggi. Nggih. Mbah Lurah, Mbah Lurah. Tol. Kula niku nyasate niku meh ben dina teng Bakung, Pak. Ndagel ning ngene. Tetel apokat. Lah ya ora koyo. Kene iki apokat ya apokate dhewe rumangsamu. Kersanipun Mbah Hinggi atau Mbah Lurah. Makai wonten panggung penting. Siap, monggo. Nggih. Nek wis posisi limbukan ngene sing ngatur situasi kowe wong loro. Ya. Sopo? Mbah Lurah. Mbah Lurah sopo? Mbah, sopo kuwi? Sopo? Mbah Imam. Oh iya. Lah. Mbah Imam biasa lak sawang karo sampean. Coba jajan. Mbah Imam. Duh. Gulana ning pawon kono lho, ngono ngracik wedang bumbuh kok iso. Wo sing ngladeni ki lho. Sinten? Bapak polisi.
Oh, Bapak TNI Polri? Iya, alhamdulillah, alhamdulillah. Pak Imam ini memang kedekatannya karo jajaran TNI Polri ku dekat. Loh, loh. Lah sampean nyapa kok klambi muda ini rambok nggih? Dinggi apa? Loh, klambi polisi teh iki? Karnaval sumben, karnaval sumben. Lah wis arep dijajal teh iki to, Mas. Heeh. Kula anu Mas, kersanipun gayeng niki dipun selani gede nggih. Nggih, siap. Kula panjenengan niku lak namung pelaku seni. Betul. Dadi ben sak kepenak awake dhewe leh nyambut gawe. Ah, iya. Ngaten-ngaten. Ngambil-ngambil. Saya mau tamasya keliling-liling kota. Kota ndi? Kota kene nang kerja lho. Kira-kira desa kota. Lah ini lak kaya kutha kok iso. Ayo kene, Mbak. Nah, saya mau tamasya keliling-liling kota. Terus ngopo dek kok kon ngedekne sinden iki? Lho, apa kenal apa? Lho, lane iki bakul pindang pangi iki jek. Pindang pangi mangsamu ya dudu kok iso. Mbok ya menghormati. Nah, nek urung kenal ya kenalan kono. Ah niki lho wong niki pun WA kula e. Weh, WA piye? Jo SDN sing NMR loro engko CDK Aki. Apa kuwi? Sinden sing nomor loro cedekno aku leh. Wah, sing WA klutu. WA klutu. Heeh, klutu balesi ra? Mboten paketan kontek. Wei jane ngono kuwi ya. Aku the best yo iso mangsamu. Ya ini yang menjadi kriteria seorang wanita yang bisa bekti kali Kyai Kakung. Kok iso? Angger kok wong wedok batuke ombo rabi. Wah. Kok alesane apa batuke ombo kok ngono rabi? Wong wedok iki nek batuke ombo mesti ngirit, mesti botak. Botak ndasmu kuwi. Mesti ngirit, Pak. Heeh, mesti ngirit. Pemikir masa depan keluarga. Iya. Mula yen botake tengah kene, mesti pemikir masa depan. Heeh. Tapi nek botake nggon pas. Dhuwur sik, dhuwur, ya. Unyang-unyang. Unyang-unyang. Heeh. Mesti wong wedok sing seneng ahli jikir. Oh, iya iya iya. Ngono, Pak. Lah nek botake mburi, Pak. Botak mburi menatap masa lalu bukan menatap masa depan. Iya. Bojo ki botak tok, Pak, ndase. Ah, kayak kena bronkitis. Penyakit. Siap, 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 siap. Nah, geloan nek sinden gawe cunduk mentul siji. Iki berarti iki berarti tau wis rabi. Loh, sudah menikah. Tapi nek sinden enggak pakai ini masa-masa menuju ke masa-masa pacaran. Heeh. Kene umpama sunduk mentule loro, berarti rumah tangganya dia sudah menuju ke dua sesi dalam pernikahan. Oh iya. Tapi nek harus sinden rabi. Berarti nek cunduk mentule 15 wis bojo ping 15. Ora ngono. Iki dudu wong kene iki omongane iki. Kepiye? Wah, cunduk mentul kene wong kudu sing. Lha iki pancen yo dijuk kok saka Brangkulon kok mangsane. Kenapa mundur-mundur? Mau maju-maju ngemek-ngemek. Kulo. Bareng yang ngomong mundur-mundur. Wong lanang sing gagah. Iki kon gagah piye yang buku iki etes ram lho iki. Lho. Malah wong wedok etes ini nyenengke. Nyenengne apa bojoku ya etes melarane tanggone kok. Akhire wong liya paido nek nggon dhuwit tak paido. Sing undele ra tau metu ya. Lah kuwi sing etes lambene kok iso nyong main di nyong. Nyong iki aku. Nah, lha yo ora nyong iki ya. Nyong Rika. Oh, jenengmu Rika. Lho. Rika iki kowe. Wis Rika kuwi kowe. Jadi aku nyong. Lah. Loh, lah kok ape nguyuh ya? Lah. Nyong ki aku Rika ki kowe. Lah kowe Mas. Aku nyong. Rika. Berarti aku nyong, kamu Rika. Oh, ana. Kamu Rika. Ayo nembang apa, Kang? Wis, barang, Kang. Iya, ora kaya kowe maksudnya kowe kuwi sama dengan Rika. Lu jare nyong. Jadi aku nyong. Lah ya nek nyong we aku. Kowe Rika. Jadi we Rika. Oh, banting sesuwe. Kok galak to iki? Ora mudeng-mudeng, Mas. Pa
pancen bener nek iki bentuke kaya budeng iki bener. Budeng matamu. Mas Nyong, Nyong jenenge. Nyong iki lho. Nyong. Heh. Nyong iki piye? Oh, piye cilik. Nyongki aku. Jadi aku nyong. Masalah bahasake iki lho. Berarti nek nyong aku nyong berarti dagelane iki dunyong. Angel kok omong kenalan dingin. Sampeyan kan urung kenalan karo nyong. Berarti wong kene ya mestine urung ngerti karo nyong. Jenengmu sapa nduk? Jenengmu sapa nduk? Chandra Ayu Wariani. Wah, kok nggih Waria barang kok? Kok nggih Waria bahaya lho. Ya napa Waria bahaya? Berarti gak wedok ya? Wedok asli. Wah, nek wedok kuwi kene lagune lho, kowe ora ngerti. Kowe pancen ayu. Coba at. Kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu. Iya, isane mane mantenan. Yen ayumu kanggo obralan. Obral-obral janji jaremu kepengen. Barang suke pondo banjur lali opo-opo kowe pancen ayu kaya ratu kencana wungu iman-iman tenan yen ayu bombo alan opra-opra janji darimu ke patukmu sing nonong pimumpluk pipimu sing nyempluk mbemu pes lambemu sing tipis apa litmu reng muni apa artmu ni apa ayo dijawab ayo cepat ora wani cuy aku we pancen ayo kaya ratu kencana padukmu sing nong-nong apimu mpluk pipimu sing nyempluk enggutmu tis enggutmu sing nyatis elitmu rem aku kira lu kuy aku loh wong pelagune kepenak penak iso weh loh lah kenapa tidak dukmu nong padukmu sing nong-nong mas kangko apa pipimu mpluk pipimu sing nyempluk Mbemu pes lambemu sing tipe letmu reng letmu reng kulitmu sing ireng letmu reng kulit mas ludu let kulit let let kulit duduk sini ta Aku mesti. Lha aja mesti anu kok kowe iki kok iso. Wis rawani. Oh, ayo kudu digoleki to. Yen waro kupu. Ya. Aja dicekel. Yen waro sinden sing ayu. Sing obah ngisore udel. Ya apa? Dengkul. Jarene katan. Jebule telong. Rapi sepisan kok kleru sindene mas kangko cahaya ning bulan nrajang pucuk ing cemara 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 terus nang aku selalu iki cahaya ning bulan nrajang pucuk ing cemara enak-enak pacaran tak krangkul kleru ibu mara tua banyu bengawan sinarot cahyane ngembulan enak-enak pacaran awak putih selentak jaran ngisara wetelo kok ono jangkrik klutuk turuneng jopora ikuti tilat kire jero kurungan ono kutute mas kangkoyen rasa rungan
Ya apa Mas Eko? Di sawang ketok. Apa nih? Lah kita apa kok iso mangkat? Kita apa-apa nggih, gestrik tak gestrik. Kowe iki yo seje kok penemumu kok iso. Dik tembangnya yang agak-agak iso ya, Dik. Saya ikut ikut kamu aja, Dik. Sembarang kok, tembang apa? Anu Banyumas ya, Banyumasan ya. Oh, lengger to. Majun ngawi nggih nggih. Apa? Apa-apa? Oh, alah lah. Oke, Majun. Eh, Raden ono kae ngono ari-arine kluthu. Oh, iya. Ya. Eh hari-hari ini kerutuk ini rambut ladeni ini awalnya panas. Iya. Sik kaya ono nawolo. Ono nawolo. Tapi ini klasik kok Mas. Oh kan, betul apa? Nggih, nyuwun sewu ki dalang nggih. Kanthi tulisan menika nyuwun dipun nggih, nyuwun gending mat-matan ulur kambang minggahipun sinom parijoto Laras Lindru. Nggih, gending menika kula dujaken, kula aturaken dumateng para sedaya priyantun-priyantun usia lanjut utawa lansia. Mugi Anda ndadosaken mungkin ndadosaken panglipur. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun saking Bapa Markus Talam. Anu Pak, ya pangapunten iki ulur kambang urung iso dipinangkani iki. Enek ulur keket, ulur keket. Kalau jalane wis tak gasmu iso. Sing wis sakro Mas Turuk. Ya. Apa lagune? Madiun Ngawi, permintaan dari Besti. Ya. Bos ini saya nyanyi ora. Jajal ral disit. Walah. Oke. Okay. Sik. Monggo sik. Iki lak lanange loro. Kudune wedok ya loro. Oh iya, iya bebas. Gen berpasang-pasangan. Pak Kangko. Anon. Niki sing apik siji kula dume wong loro. Lho apa muat? Niki kula tugel tel. Aduh. Menengah ke atas mengke bagiane Mas Jokludruk. Terus menengah ke bawah bagiane kula Pak Joklitik. Lah aku mosok rambut wae pantai, pantai. Pantai. Pantai yo penting. Iso mangsane. Niku mancing ngene. Niki golek iki. Ha no. Kene. Ha iya iya. Hah? Mbak Retno cungpek. Wah. Ayo Mbak Retno. Disambut pakai anu loh Mas. Tuh, disambut pakai kayak itu loh, kayak ngundang Sunder Bolong. Kayak ngundang penyanyi ibu kota anu loh. Oh, MC. Di MC. Di MC. Temen aku kalau enggak di MC ini kok mangan karpet. Jadi kudu di MC ini, MC ini dingin. Ayo. Manut. Jangan Mas, jombe. Jangan jombe. MC-ne sing ngapik sing ikhlas. Mak. Dan Bapak ya. Gandengin tangan itu. Iya, nah. Mulai ngoro wedok siji tok ngrebutan wong loro iki kurang prayoga. Heeh. Sinden loro jan gandeng niku lale pang klutuk. Model bal bekel kabeh. Nyeneng nih. Malah aku mbok gandeng nih karo supir tebu tumpak oyot. Gandengin coba. Iya, Pe. Mbak Cumpe, jalan-jalan nyangking apa itu, Mbak? Aduh. Mbak Jan, aku malah guru tau Be. Kamu loro ya Be? Loro? Iya tau? Kita ini kencing manis say. Buatan, ini sehat kok mangsa ini. Coba Mas Kata saya bro. Iyan aku kangen. Coba. Kangen karo seliramu tak sayang-sayang fotomu nekamaku iyan aku kangen kangen karo seliramu apa kowe yen panceni istri kowe ndang paliyo aku kan setengah mati emang aku sering bobok
awakmu termasuk Sri Gundul. Wong lagi di terminal Medung Kawi iso srini. Dek, kamu bisa menyuarakan ya? Coba-coba, Dek. Apa kowe? Apa kowe? Dikasih ketipung bisa. Kowe iki dadi. Maju ta. Ayo. Apa kowe ya berarti untuk gundul lah. Alah, baik jalan lantung kok. Ya, Yusuf. Eh, lho. Ana di Jelaras digawe terminal Medungawi coba. Ya, ya. Coba kayak apa? Mas Aib lagi. Iya sayangku. Oke. Nanti kalau kamu pulang, kamu nanti tak jemput ya. Iya, makasih. Atau ya. Oh, nanti baru sama saya. Mau jemput pakai apa? Gue langsung minggat aja itu ya. Kamu tuh namanya. Gue sing harmonis, sing romantis, nu karo wong pasangan ki. Kayak kalau sebelahmu kayak lo. Nanti habis tak jemput. Kamu kira-kira untuk makan malam apa deh? Aku pengen bebek goreng. Kamu kalau bebek goreng aku tak burung dara goreng ya, Dik. Jadi kita nanti serumah makan gitu iya, ya. Iya, makan malam. Sop balungan. Ada dagingnya enggak? Balungan omah. Jadi sopen ade. Yo, yo kon mangan soko. Kamu gua sing romantis dong. Kalau. Jangan sampai minum yang manis-manis ya, Dik. Nanti tak juskan apukat aja. Makasih. Biar kondisi fisikmu biar sehat ya. Aku pengen minum Pokari. Aja Pokari. Ku lara awakmu mimik sing panas aja sing adem ya. Apa? Banyu radiator. Modern nanti aku modern. Kamu gak jelas. Anu Dek, nanti kalau kita malam kemalaman kamu mau tidur di mana? Aa tak ngikut aja. Pokoknya aku pengen hotel yang ada air panasnya itu. Aduh, kamu langsung mati air panas. Biar capeknya hilang. Iya. Minimal losmen, Mas. Aduh, losmen kamu buku sing anget-anget ya. Mana? Ini kebun tebu. Tadi gelesan nih kan. Kayak gemak. Kok sia-sia toh sampean. Besok pagi lari pagi ya, Dek. Iya, kita berdua ya lari pagi ya. Lari pagi. Besok lari pagi go linggis ya. Biar semangat nyolong. Banyak lo semayu. Sampai jangan. Alhamdulillah. Kalau anak Pak Mundut. Oh, saking jenengan. Lah, kode yogonya ya request lah. Oh, ya. Awal sekarang sama co. Ya dong. Isa maca ora? Aja sing. Oh. Isa maca ora? Iki lho lek butul dhewe kaya pocongan gila lho. Loh, ini suratnya dibaca dulu, Bos. Oke. Siap, makasih. Sekatur Pak Anon dijukake saking kula Pak Muhammad Saifullah. Oh, Mahmud lho. Muhammad Saifullah. Menika nyuwun lagu sendang biru kagem penyemangat hati
NB Pipa Gading menika kagem panjenengan matur nuwun. Oh, nggih. Saking Bapak Muhammad Saifullah. Oh, siap, matur nuwun. Saking tresnane kalian jenengan, Mas. Oh, lha aku ndek iki karo awakmu to ning nggon pat ning pati ya. Aku ya diparingi pipa, glo ora percaya tak gowo. Kuwi ya diparingi. Ya lho, iki cek iki. Oh, iki pipane. Lah niki dewe iki pati nggih digawani sungu, Pak. Sungu apa? Dingge pipane gegeden akhire bare. Oh, nggih. Saking Bapak Muhammad Saifullah. Oh, nggih. Matur sembanun. Pak Muhammad Saifullah iki mesti wong iki jenenge Muhammad iki salate terenten lho iki. Nggih, saking sregepe salate subuh kuwi petang rakaat kok dadi. Ya. Kok nderek jenengan, Bos, wis. Heeh, ya. Kok menawa Mbalurah to, Mbak? Monggo, Pak. Mbok menawi wonten ing nyumbangaken suwanten. Mbalurah, monggo. Mumpung jek yahine kok iki santai wae. Mbalurah. Go, Pak. Dumanteng, Mbalurah. Sing luwe apal kowe wong aku arang-arang soborene kok. Wali kabeh lho, Pak. Bisa wingi lho, kok iso. Lah iki dumanteng, Mbalurah dumanteng, tumpak oyot. Tumpak oyot. Go, Pak. Tumpak kepuh bareng ya kene, tumpak ayat, tumpak kepuh. Tumpak. Lari kabeh kulo wis dalu niki. Monggo sing kersa pinarak wonten pengangguran mbok menawi kepengin duit lawan Waranggana. Jan, ngratos, Bos. Ngenteni apa? Lah ni ngenteni tumpak ayat. Oh iya. Karena beliau-beliau ini pengen menikmati, terus kulo penyang total malam hari ini untuk handle semuanya. Oke, siap. Sendang biru, sendang biru. Oh, iki ana Waranggana sing saka saka kene dhewe Budui terus Birgita terus Dita terus Mayang terus sapa sebelah kae Wiwi terus Chandra Ayu sapa ora ketok kok kene Diajeng Chandra nah terus cara Chandra ngapak ki mau ha sing mau pilih sing ndi jo lho dereng jenengan opo ana sing prawan ana sing rondo ana sing wis dibojo sing geleman Oh ya, anu ya, sing saka Kediri ya, iki sing gadis sing nona. Sinten niku? Nduk anu, nduk sapa jenenge? Birgita Ayu. Yo, coba supporti musik Mas. Yo, yo kaya ngomong. Birgita Ayu dari Kota Kediri. Takonono Kediri ning endi Mas? Kila dagelan profesional wis suwe lek mundagel iso mbetakne ora sinden sing wis dibojo karo sing jeprawan iso mbetakne ora Pah lah nek kula nitik iki nggih saking anu Mas saking pawakanipun pawakane piye angger kok bangkekane mbembeng berarti wis omah-omah oh niku nek kula lho nggih duka nek Mas Mutu lek kula delok saka mripate Mas mripate piye biasane mripate niku lek blalak-blalak niku sakala sik gadis Terus? Oh. Tapi ini sudah sayup, kalau ini sudah si, anak. Terus anaknya oke, ini juga gak sekuat melek, Pak. Orang lambian bujumum bian yang buat tester. Tak oh, tester bian. Nun sewu mas kang perawan kali ini dibujum itu gampang gak anu, tesnya ini. Pokoknya nyepai belumbang. Tidak renang, kok yang kira ini cemplungnya belumbang. Banyunya anteng, ini mesti perawan. Perawan? Oke. Terus? Tapi, is rabi ini ku mesti ana blekutuk-blekutuk ya pak wooo cemblongnya belum cemblongnya belum mak blekutuk-blekutuk ini ku sih jarak siji berarti ini wooo oke cemblongnya meneh belum anaknya papat ini mesti blekutuknya rodok banter oh iya lah bojomu mbien yang ngono ku ya bojomu mbien tak tes pak tak cemblongnya beleng banyune anteng pak berarti perawan tak rabi ini iya aku tak tinggal mingker rong menit aku gebros banyune tiba ya bojomu is tahu. Ditakoni asal mulane iki mergo iki Kediri. Oh, Kediri lu nggih tahu, Pak. Oh, nggih. Mau ndi? Kediri. Biyen kok jenenge birnya apa kok? Bir iki apa mergo asaman biyen iki bapak iki gawe pas ngunjuk bir mriki. Lho, asma Kinarya Joko. Iya. Lah iki kenahno iki asma Kinarya Joko. Bawa doa itu. Nah, aku malah rong tau ngerti, rong tau mengorek keterangannya saka kok gawe inisial bir lho, kata-kata bir lho. Bir Gita. Heeh. Iya toh, Gita iki musik. Iya. Bir iki mendem toh. Pakku kayak pas karaoke mendem terus gawe aku. Oh, ala berarti ibumu purel berarti.
Mboten ora ya. Kak ya to ya. Anakmu jenenge ya Crispy. Anake jenenge Crispy ya roti. Crispy. Nggih, mboten. Nggih. Oh, ben kita ya to ya. Nggih. Anak jenenge tap apa ginseng ngono gak? Bir kita ayu loh, soalnya toh. Gak aku kangen ya. Iya ya. Tak kono no Jo kuwi Kediri ning endi Jo? Kediri ndi nang Bir? Semampir. Eh? Semampir. Omahmu iki? Heeh. Layakno jenengmu Bir kita. Lah nyapa toh? Semampir kok. Lah nyapa toh? Inggone cah nakal. Lah aku ning kono iki anu kok jualan. Aku iki pengusaha ning Semampir ya aja salah sangka sampean. Ayo kok kebiaya kok mangsamu. Dodol to kok. Heeh, dodol. Dodol pakan manuk, pakan manuk. Tahu. Lah iki tahune sing nutuli manuk kuwi. Ngono. Ya ya ya. Pakai gamelan to musik, Pak. Asus. Pakai gamelan atau campur sari? Campur sari. Oh, iya. Eh? Apa lagu? Lagu yang viral kemarin ya, Pak. Apa kuwi? Wirang, Pak. Wirang. Oh, wirang. Oh. Wirang, ngerti ra? Bisa ora, aku ora tahu aku. Oh. Marai banyak lagu tadi sore sudah keluar semua. Heeh. Coba Dok, gajan Dok, tak terus. Sing ndi kuwi aku orang tahu. Wirang iki lagu Banyuwangenan apa lagu Jawa? Alah. Wirang iki lagu India, India. Iki piye India iki piye Wirang? Dirasik ya Cak Wir, viral. Ha mergo iki piye kene iki ya sing njaluk lagu ya mung siji tok. Engko iso diaturke nggon gara-gara mergo anu nuwun sewu nek nggon bangsa ular kambang sinem iki lak patute wis ngancik mangsa kasongo to wong nggon gara-gara. Ah ya. Coba dong. Ya aku nyapo kok kesusu tuwek lu nyapo aku. Ya malah beneran dikeki tuwek. Lah aku nek enom. Sik pelawan no penak tak delokno lambemu sik gelap. Bojoku wis lambene meletek-meletek Pak Sat. Apa kok meletek? Kowe iki ya sigar ngatek katek koyo irung. Ya lah. Gisih anu lho tuk. Isih di masa kuliah, perkuliahan. Dadi, isih semester 6 ya, Bir ya. Semester akhir, Pak. Akhir ya. Oh iya. Semester 8 berarti ya. Ora, wis meh wisuda kayaknya. Anu skripsi tapi ya. Wis meh wisuda. Iya, iya. Heeh. Napa? Banyak-banyak apa? Iya. Iya. Yo, diaturke lagune Wirang. Manturne ning sapa, Nduk? Bir. Kagem seluruh warga Ngarjo. Okay. Ngerjo. Ngerjo. Yo. Kita, Mas Jo. Iki nek ora dioplos, iki engko kurang cara ramuan, kurang becik. Nggih, Bos. Iki mau bar musik. Lah saiki khusus gamelan. Mergo pandemen budaya niku kathah ana sing seneng musik, ana sing seneng gamelan. Nggih, nggih. Kebetulan malam hari ini ada sinden yang dari Banyuwangi asli. Sinden. Loh, Dita Intawati itu. Itu Banyuwangi asli. Men dimidangetke mergo carane lo nyuwara kuwi sisir. Beda karo anu. Nggih. Ha, ayo, Nduk, Dit, ngadekno, Nduk. Nah, iki yen dibawani cara Banyuwangenan, engko sing jegleng kuwi wong loro gentenan. Oh, ngono. Siji desa mawa cara kelakuning pater. Heeh. Ki asli dilairke ana ing ngendi? Njajak ya. Nggih. Njajak Banyuwangi. Njajak. Njajak iki. Njajak loh. Berarti lairmu ki mbiyen dijejeg, dijejeg. Njajake tang genteng, tang genteng, tang genteng. Nggih. Nah, dengare kok melu iki mau. Lho kepiye to? Lho kuwi anakku wedok kok ngawur. Dengarin derek gen? Hah? Derek gen? Melu terus. Coba berarti aku sih tak salah ngutu awakmu. Aku nyalang Bunghar deh kenanya. Nyalang siapa Burini? Bunghar, Bunghar. Layak noe kakek nyalang Bunghar. Tagen uke. Lah men saya seger suasana ini. Jatuh ke corom Banyuwangenan. Lah gue dijenglengke. Aku njaluk kendang Banyuwangenan enak toh. Konten. Ayo Mas Gogo. Ayo Mas. Nah. Banyuwangenan coba yo men asli sing nembang yo asli bocah Banyuwangi kendange yo asli saka Banyuwangi gen iso klop iso gathuk nek jengkleng sing tenanan lho pengendange Banyuwangi nganti ora tenanan weteng diseni radio nggo yo lah iki nggih ndi to iki yo iki to kuwi Mas Nugroho saka Banyu Tulungagung oh iya Lah iya entuk Banyu Tulungagung. Iya. Ya gendhi totose kendange mergo sampun.
jenenge kendang iki beda karo kendang Jawa. Nek Jawa iki temumpang ana ing rancakane kendang Banyuwangi kudu dipangku. So benek menunjukkan jiwa nasionalisme iki ora usah gendherong apa templekan stiker. Ah terus kene kaya cagak berarti oh, ketong ngono. Ha, iki biasane mulai tanggal sekitar tanggal 17 Agustus sinden-sinden iki kene kabeh ditempleki merah putih kabeh. Oh, nggih, nggih. Heeh, oh, iya, heeh. Oh, kula dingin ngoten kula tak templeki karo nutupi jerawat. Oh. Niki njenjing pas apa? 17 acuk rai tak butuh gendiro sampe. Tar dicet mbung-mbung. Ah, ya. Coba kaya apa? Ah, yo. Mampiat mayong ngono kae. Yo, siap-siap kanca-kanca bagian jegleng. Wis siap, Gu? Sego pecelnya pedes ora? Pedes ya. Pedes kok. Ya. Mampir mayone mas. Tapi lah. Tapi lah. So. Kok dengerin bisa? Duh, langsung iringannya kok kenal potnya pickup gitu. Kayak ini jagangannya. Oh jaga, tak kira lagi aran semen gitu. Lu tak tahu, lu tak tahu, lu cek. Jadi guyang guyui aku sini gila aja meneh kok kowe gila aku dhewe lho ngocoe jijik aku lah ngono nyara kalem itu. Oh iya. Aduh yuk. Baru neng monitor malah kayak anak nyambil ya. Biar kelihatan totalitas. Total. Pengendangnya Banyuwangi, terus presidennya juga Banyuwangi, dalammu Banyuwara.
Ya, coba. Tapi harus tahu ya, usia ya. Dong, kita okay. Sudah tua. Iya, enggak apa-apa, tapi ini energi, energi. Selendup, selendup. Rasakan Banyuwangi, yuk. Musiknya ngetur nih gamelan. Nah, yuk coba, kaya apa. Yuk, lihat mas. We'll be right back.
Panjene jenenge tarian cara Banyuwangen iki menguras tenaga dan menguras stamina. Heeh. Stamina. Lah iya di Jawane stamina. Heeh. Apa mengge-mengge? Panjen nggih kedah. Apa? Tugas stamina. Betul wonten toya to, Pak. Heeh. Sing bener iki toya. Heeh. Betul toya. Mau sing ngrungakne sapa ana Chandra sapa jenenge? Diajeng Chandra karo Wiwi Irnawati juga belum. Wah, ya. Mayang juga. Mayang, Wiwi mayang, juga. Heeh. Ah, loro-loro siki. Loro-loro siki. Loro-loro siki. Oke. Ya, ha, ya, jaturi jumeneng. Ya, diajeng Chandra karo si Mayang. Dah, alah. Ah, ya. Mayang Anjarsari. Yuk, kaya apa? Yuk. Kudune iki ngopo? Waranggono iki begitu ngadeg iki kan ya te kok kula lagune napa Mas ngono. Ya kok sik lak ya ngenteni kuwi musike mandek sik to ya. Ya enggak malu begitu anu kan sampean kudune jawe lagu. Dipun atur napa? Amel Mbak Tante kali Mbak Mayang to. Kudune awak jawe lagu. Iki lagune apa to Mas ngono. Cing-cing. Kudu lah ngono. Ora ngono. Lah kok mau lek kok tekae piye? Lek nguyuh ya aku. Lah wong ya kudu nguyuh apa kudu timpet? Ya bener, gak marake penyakit. Kok dadi kencing koral. Iki ana sing nyimun mau lho, lagune apa sing kang biru apa apa ki mau. Ha. Ya. Galak ya. Nyolong jajanku kok kaya. Galak. Eh, pas nutuk iki lagi seneng-seneng ngelumpukke jajanan tanggapan. Mbah ono Mas. Ora. Ora tinggu. Yo. Ora didol ning nggon anu. Akringan. Ya, langsung-langsung lek enek sibuan kan nggih ngeten iki to. Heeh. Lawon ngeten iki. Iki daging langsung kula dikresek, Pak. Heeh, terus. Pengen kok kula sembuhi. Layak diweki pecel mau ora gelem mbok makan jebul mbak dikresek. Lah, tapi cara kulupane gak di
soi sambel gue mulai harus deh. Takut kopi. Ya urap-urap. Jajan gak? Apa? Jajan biru loh, apa-apa. Selendang biru. Lagunya selendang biru. Selendang sutra kuning. Udah sing kuwi. Mayang saka Blora. Blora. Diajeng Chandra saka Tuban. Tuban ya? Tuban. Tuban. Sampeyan aku Tuban. Ya. Tuban. Mancing. Nah, wi titisane Srihuning mesti ka Tuban ya, Duk. Oh, alane kita. Ya. Ya. Yo, monggo penantaraken lagune pun. Selendang biru, yuk!